Tembang kangen minakana terus salam pambuka saking Satria Utomo Satria ngaturke lujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian keluarga besar Kedoprak Satria Utomo ingkang mijil saking Desa Growong Kidul Kecamatan Juwono Kabupaten Pati Bumi Minatani ingkang digulawentah panjenenganipun Bapak Haji No Daging katimbalan neng dusun Trikaya Ndondolo ya Nduk ya, dalam rangka halal bihalal iki dalam rangka Idul Fitri diucapkan ya nak ya, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin dari keluarga besar Kedoprak Satria Utomo ngaturaken nyuwun pangapunten nek gadah kalepatan ya nak ya. Sampun iki awake dhewe ning kene sing diselemati ke ta Nduk. Oh iya eling aku. Aku nek iya dipateni dipateni wong mabuk. Matur sembah nuwun ugi kunjuk dumateng RC Audio juga RHS Production. Kunjuk dumateng Pak Zen yang sudah hadir. Terima kasih matur sembah nuwun. Lagune ajeg Nduk. Udang kuning terus ae. Piye Bos? Iya wis denger aku piye, apa piye? Joko Tingkir ya wis gak usah marjane lali. Kunjuk dumateng warga masyarakat dusun Trikaya Ndolo, Ndolo apa Ndolo ta Nduk? Ndolo matur sembah nuwun sampun kersa nimbali Satria Utomo. Mugi-mugi sak bubare niki desane tambah gemah ripah laut jinawi. Amin Allahumma. Semenek sedekah bumi muga-muga ditangkap ya nak ya, amin. Kedoprake Pak No Daging wis murah meriah, bose ra milik bathi mberah marai duweke wis akeh ya Nduk ya. Duwe ketoprak ya bakulan daging ning Pasar Juwono sing tulisane Haji No Daging lho Nduk. Sing ape digawe lho ya. Kok utang tuku to ya utange mbok gedhekno ae rumangsa ora mbayar apa piye. Engko nek lagi nampane iki penak Nduk, engko nek nyaur iki lho kabutan. Matur sembah nuwun yuk lawayahe ndamel langan suka kunjuk dumateng warga masyarakat dusun Ndolo. Ndolo ya sayang ya. Kunjuk dumateng Bapak Ibu sing badhe ngersakake lagon sinarengan Satria Utomo katengger request. Ya Mas. Lagune apa ya Nduk sing penak ya sayang ya? Mungkin ada request lagu dari ibu-ibu, mas-mas pemuda, mas apa mau Ndek awan mau Nduk? Sing saka Malaysia iki lho, mas apa ya mau Nduk? Mas Dower karo sapa mas sing siji? Mas R kertase kerine kono pokoke matur sembah nuwun sangat kagem sedanten. Sampun kersa nimbali Satria Utomo. Diaturi apa niki Bu Alah komen kowe ae kok bosen aku. Kok sik tak namani ibu-ibu iki lho. Lagune napa Ibu?
terserah mbake nggih. Terserah manut wong kene iki penak, Nduk. Mak yo ora, wong kene iki bar panen kok, Nduk. Ya podang kuningnya arem ya nanti ya. Masuk aku pertama podang kuning neh. Tambah kangen ae lah Mas, aku kangen karo warga masyarakat kene sumen ben ditimbaline. Yuk, semangga. RC Audio RHS Production matur suwun Pak Zen ben ora mlesek nduk engko lagune rada engko bar iki arep nyanyi. Hey, DJ Mister, record now. Ayo. Iki nek bengi pinu. Di
Utomo. Tadi juga ada pamundutan podang kuning ya nak ya. Langsung diaturi bareng bersama artisnya Satria Utomo untuk pertama kali bareng bersama Jeng Dwi Ratna Satria Utomo. Hey, DJ Mister, record now. Buat Pak Z
sayangku. Kujen matang bapak ibu marga masyarakat dusun dolo sing badhe ngersakake lelagon sinarengan Satria Utomo di tenggo request. Yuk langsung dipanggil bareng bersama artis Satria Utomo untuk selanjutnya sing dia onur nyanyi siapa ya? Heh? Oh iya Santi. Dalam Pak. Oh Mas Sare. Dalam Mas. Iya, Mas siapa ini? Mas Komeng dari mana Mas? Dari tadi langsung tak kasih milih sing ndi Mas. Yo wis Santi dari tadi menunggu. Milih sing ndi milih ya Mas. Wis 20.000 menang milih Mas saiki tak dol murah-murah timbang ra payu. Loh, lagi iki aku dipilih wong Nduk. Ayo Mas apa mau? Komeng di pentolanku Nduk. Ini tak ladenane Nduk wis 20.000 ora masalah ya Mas ya. Apa lagune Mas? Lintang Asmara karena aku tenan kuat sanggane aku gede loh Mas gak apa-apa ya iya no gentenan ya Mas Cek alo oh penak no cek alo ayo Mas sing ijolno dhuwit mang ndi ayo Cah atake emang ijol dhuwit apa nggo dadu lho siap mek 20.000 mang gono tunggale ya Mas aku tak munggah ya ben ketok oh iya Mas ini sesuk mlebu patroli ya Mas ayo sesuk ana berita Wulan diperkosa Komeng. Apa Wulan perkosa Komeng le? Aku seneng sing viral-viral timbang ra ana berita. Beritane amen wong pegatan perkara dhuwit angel iki, Nduk. Musume ana sing ditinggal bojone. nah ngene lho Cah Iya Mas. ayo lintang asmara Mas dados yo Meng Komeng. Mas Komeng monggo
Masya Allah. Ma Tak- enggak suka aku duitnya belum habis. Oh. Iya, engko tak entekno aja kuwatir. Iya, tanduk malih, Mas. Oke, siap. Apa lagunya sayang? Saya tak bawa riyen aku suwi ya, Cah. Apa Mas? Aku 12 tahun urung bali kok malah. Iki Mas. Kayak lo duit ya lo. Oh. Iya iya. Duit, Nek? Dalam Ibu. Oh, nggih. Bakdo Mas Komeng nyanyi nggih. Nggih. Ayo apa Mas? Apa yang gunung reok? Heeh. Apa kuwi sik iki? Wis sembarang ku sing ning kene sisan mumpung duweke kecekel Aku tak bawa sik ya. Iya Mas. Apa lagunya apa? Bu, iki lho, Liwong. Ya. Liwong nganggo bawa. Nganggo aja. Oh iya siap Mas. Kangen ku tanpa upama. Aku ki gandrung dingeti to Mas. Aku ki ketok ora pati elik kok iso ngene iku lho. Mong sliramu Lho Mas Komeng. kang dadi talengeng ati. Mas aku malah kudu bubuk lho Mas. Wes lawas anggone ku nunggu Suwe iki nyawere ngene iki kok. sliramu nate ngendika Gandrung madhep rene to Mas. ngelingono rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika nduk Piye Mas? tresna lair terus sing batin gonge do turu cah Iyalah, bawa karo kuyang Mas dados yo Liwong yo sip Weh. tak sangoni ya Iya. Alah duwe kancane kok bangga. ora duwe kancane Iya, Mas. cuma takon gowo ngono Ngono maksudnya iya wis ra apa-apa ra masalah Mas, sing penting wujude dhuwit wis ngono ae. Meng komeng. Tutup ora iku. Cukup apa ora? Cukup apa ora? Loh, iki mbok liwati piye? Nah, iki mboke kabeh. Hey, DJ Mixers. Iki Mas mau kendang sing iki- peka to Mas. Piye? Kendangnya njaluk bayaran apa ora? Ya njaluk to. Ora Wis kompak lunas. ngono cah. Endi ya? Aja dia cilik Mas, aja Mas. Wong ireng ya. Iya lah iya no, wong putih ya Cina. Iki mau njaluk Arjun engko karo aku Iya ya. siap.
pokoknya bar caping gunung langsung Arjun. Arjun. Los. Los. Sabda Pandita Ratu. Yo yo. Kati mawaleku. Mugi Gusti milani tresnaku bakal kinawa mati Satria Utama MC Audio LHS Production Ayo mas Dadi wong atiku nalikane dadi esmanu. Sepisan katamu wong bagus kandilanku Godhati rinten siang dalu Inerpan jiwaraku undang rasa tumete sing kalbu Lirikmu nyanyi segara kapan bisa nguluke atiku Monggo mas suwe mas Aku ngenteni yo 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 Anto jami Nadya ati sawiji Nadya apa tak lakoni Ya duta ketindak Nah ngono lho Mas Ngono aja. Iya toh Halo. Sing paling tengah ayune. Sing ndi Mas? Ayu kabeh lho wedok mosok Iya, iya, iya. liyane elek berarti. Ayo lanjut Nando. Iya, iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo, ayo, ayo. Rasya ing sisiku. Mugi Gusti milani tresnaku bakal kinawa mati. Yo. Matur suwun. Liwong sampun Mas. Lha iku mang ana caping gunung bawane sisan suaran sampean apik lho Mas. Ora pas sing caping gunung. Wis go pas-pas, engko tak pasno. Sing biasane ngepasno kan aku to Mas. Iya iya. Monggo para pradangga niki pamurutane caping gunung dijenglengne tiyange ajeng wangsul turene. Menawa ora iso diselingi iki Pak. Monggo Ape para ndang pradangga, mantuk. Tolong nggih Pak dituruti. nggih. Nyuwun pangapunten ganggu. Mak isih akeh ya, Cah. Mas sampean wong kene to Mas? Aku Heeh. nek lahirku ning kene. Heeh. Gedeku ning Jakarta. Iki mang mulai ke Jakarta ngono to, Mas. Arjun ya sik to. Caping gunung sik apa Arjun sik? Lih, caping gunung mburi are. Ngono, Mas. Arjun, aku mau diseneni mak-mak lho. Sampean wong kene? Ya wis manut aku timbang diseneni. Arjun sik karo sing ndi Mas gentian lho cangkemku kesel to ya. Gantinan sing wedok sing ndi? Karek sampean. Lho sampean sing milih wis to, khusus buat Mas Komeng hari ini menang milih. nang milih. Iki apal kabeh ya kudu ya. Ayo, Nduk. Nyebut Jawa. Cocok karo regondok apa ora? Kandhane kok. Mas, kok pas pilihanem iki perawan lho, Mas. Perawan. Heeh. Iki perawan tong-tong. Lho, tenan lho, Mas. Iya. Sambil dituliti nek nang ngandel ndang tili. Hmm. Ayo Arjun. Iya, iya, iya Mas, Arjun sik Mas, monggo. Kalau nduk tampanan nduk. Iya Mas. Mas Meng, Mas Meng. Mas diceluk balamu lho. Hmm. Iya, Piye, Cah? sampai terus Mas. Pedih? Iya. Pedih. Nyanyi dhewe ya Mas, kulino ngerum ning atus-atis nitik. Pedih. Ndang ditampani lah Iya, 50 tok. Iya, iya.
Aja mbok korupsi ya. Ora. Ayo Rom. Ayo Rom. Ayo. Ayo Mas Komit. Ayo Mbak. Ngadep kamera ngono lho Mas. Biar ketok pesone Mas. Mengapa dalam Apane Mas sing dalem Mas? perjalanan cintaku Sit sit. selalu mengirangi pada diriku yang hina. Asik goyang dong. Oh, Arjun. Apa sayang? Ora Arjun, Mbak. Ada satu cinta mampu menusuk hatiku karena
gunung cus. Oke, Jus. Oke. Ayo Monggo para pradonga. Langsung ya Mas Langsung ya. caping gunung. Monggo Los. nyuwun sewu para pradonga niki diaturi caping gunung nyiwune. Capung gunung nggih, Bu. Nggih. Saestu ya. Iya. Aku joget. Joget kok. Sangonia. Piye, Kok malah Cak? dremes iki piye kok malah ngentek-ngentek jatahku ku mau nyangoni 50 to wis disai lho, Nduk. Pak Jetmin, selamat malam. Nyuwun lagu napa mboten, Pak? Yuk, Mas. No. Sepiro, Cah? Aku gandrung lho Mas, jengleng lho, Nduk. Ana jenglenge lho ya. Endi iki tukang gonge, Cah? Oh, sik to Waduh. Mas, sabar. Monggo No, no, para no, no, no. pradonga. Caping gunung pamundhutane. Yo, Iya, direokno. Rando kempling ya rando kempling. Lah, Jan. Dulur Sapa iki lanang. jenenge, Mas? Hah? Ketok kok kembar karo Aku. sampeyan. Iku jeneng sing lawas apa sing anyar? Iku lho ketok kok Iya, kembar. jenenge sing anyar apa sing lawas Yo sing kok? lawas no. Sing lawas wis Lali. rusak. Nah. Sing anyar. Urung dadi. Iya. Ya, monggo para pradonga. Nane nano. Pak Tomo Kendang, tolong Pak Tomo. Panggilan kepada Pak Tomo Kendang. Panggilan ditujukan kepada Bapak Tomo, Tomo tukang Kendang. Nah, monggo Pak. Nano. Pak Tomo, ayo Pak. Pamundhutane caping gunung dijenglengno. Tiange selak wangsul, Pak. Ayo ning ndi ki mang le mojok ya. Bar iki sik ngono piye Mas? Ben teko sik, nyanyi sik. Pedhi sik ya Mas ya. Pedhi karo ngenteni yogane Mas ya. Semangka sing Iya. nyanyi sapa Mas? Terserah sampean lah, aku tak jagung sih aja. Iya, engko bar iki sampean caping gunung ya Mas ya. Oke, yuk semangga. Nampani to, Nduk. Nampani wong kari Ndi? Lah iya, kandhani kok. Mas sing minta pedhi Mas sinten iki? Aja ijol receh ya gak apa-apa Mas rene Mas. Yuk semangga, pedhi. Iya kandhani kok. Aku ki gedhe ning dadi idola ya Mas. Ya Mas mumpung ceurep. Yuk Mas, wedok yuk. Pedhi dulu. Ayo ben nglumpuk sik. Pancake ben lumpuk sik. Yo. Apakah iku lho Mas ya. Aku bersalah. Iya gak apa-apa Mas, kuwi kok ora ndagel ae le Mas. Kita kok pantes. Nggih sik sediluk iki menisan Mas, wonge wis kadung muntup-muntup. Ya Mas yuk. Ya, loading dulu. Pedih, engko bar iki terus caping gunung dijenglengno direyokno. Ah. Yuk semangga. Kesel komeng kesel Mas. Ngombe-ngombe sik to Mas. Kayak yo ombenane Mas ben mendem. Aku seneng nek rasa mendem e. Maksudnya kok nek mendem kan duwe 50 iku tetep diculno nggo aku ngono lho. Ndi tak ombenane ndi? Aku tak bandare ra dibayar lah. Gak apa-apa. Mimi dulu sayang. Mangap ora? Ayo mangap. Nek wis to sithik. Ra doyan Mas, gak doyan. Gak doyan. Doyan melek. Ai. Ya Mas ya. Semangga. Sik Pak, sediluk Pak. Yo. Doyane nganu menawa Mas. Banyu aki nawa doyan. Banyu aki kokopen. Iki apa to iki? Kok geger iki. Arep peh bar digandrung Mas komeng lho ngene lho modele. Buat Mas ganteng iki Mas apa sing nyuwun pedhi iki jenenge Mas apa Mas? Mas ganteng iki ngono ya.
Sudah pedine sampun diaturi Kang Mas. Yuk monggo para pradonga langsung mau diaturi.